rezekine ditambah maneh. Ya tenang ya. Yo ngono Pak. kan mangono penak ya tukang son irit. Lah ya son mikiran nggih. Lah nggih Pak sone wis metu wis sone nggih. ora umum membuktikan wong e cinta budale gelem kelangan. Lah yo Ora kok senenge wargane ya nyenenge senimane. betul Dhewe sangune ya diwehi. jadile piro mau yo diwehi oke. Ning beda iki mau nganti 1000 beda. Lah nyapa? Jabah lurah ning Mas. 17 Pak. Jadile 17. Jadile 18 Pak sindine ndruwo Pak. Ora sindine tukang tendang. Ki yo Siji loro telu apa ki ono? 17. Sitoe nek sing nyangoni bruwo kan ora. ora apa. Kita Yos, iki eneng permintaan Mbak Retno arep njano saka kawula. Oke monggo. Sing Jadil niku nggih. anu niku Oh. Nggih. Barto monggo Barto. Retno. Barto monggo. Oke, Barto pundi? Golek ana to, Tus? Barto monggo. Retno. Barto nyokot dhewe apa dicokot? Alah. Apa dicokot nih? Oh, iki bojone. Yo, bojone Mbak sapa? Sapa pembarong? Mbak Sandri monggo Barto. Yo nggih lho, Sandri. Wong wedok iki selain jadi istri, juga bisa masak, juga motong bocah, juga adang bisa, juga junior wale ya iki iso. Oke, monggo Barto. Ayo. Yo.
Mbak. Ayo Mbak. Ayo yuk. Ayo yuk. Tambah satu. Usah. Sing jungkir walik kene to. Lah ya. Sing nampa kono. Dek kendos, wakil apa? Siji, loro, kendos, kakek baru kakek pertama. Lah iya, mang 100 suruh kabral. Ditambahi 100. Mas, dadake Mas gorene. Nyatet Mas. Piye to? Kok diwakili bojomu, tenang. Oh iya, iya Neno. Iki piye wis? Kok bilang. Kok kene terus cair kok kemasan. Wayakmu juga kayu iki wae. Aku jungkir balik. Iya kowe jungkir walik lho. Ora jungkir walik ora disawer. Barat tanah Pak Lurah 100, gue 100. Ini Pak 300. Oh, kok gula 100. Kowe iki to so. Hop. Ini loh, Bel. Piye? Kamu itu harus kerja dulu baru Kono. Kalau Mbak Lurah ampun repot lho Mbak. Kok ya ora itu tekan dadak. Bela. Sak menika wau Bu Camat. Oh, Bu Camat. Wilujeng santen Bu Camat. Ayu mulai menika ya aku lho Mas. Ayo, Bel. Kembaranku Mas. Masa? Tapi beda. Bedane piye? Ono wedok aku lanang kok. Lha kok iso? Putra yang lanang kok iso ki lho. Lanang iso jungkir walik. Bisa ta? Lho iso. Bila 100.000. Aku 100. Bu Camat 100. Pak sapa? Pak Lurah 100. Monggo Pak. Mriki, monggo. Oke, siap nggih. Yo, kita tampilkan Bella nyokot terop. Ayo. Masa nyokot penerop iki. Oh, ya. Ayo, udah Ayo, sama-sama. Ayo, Be. Ayo. Bu Camat monggo teng mriki, Pak Lurah teng mriki. Iya, aku ora lali kok. Bela. Bu Camat kalian Bapak Lurah nih kok pengen ngertos satu nih jenengan bare mriki. Lah boyo. Jan bocah ngeplek ya. Ayo jungkir walik sing topi. Ayo tepuk tangan. Jungkir walik. Bel, timbali baluran. Piye? Ini 100. Ini jungkir balik 100.000. Tak butuhi Ibu Lurah dalam permintaan isi kok. Apa? 75. Munggah ringin. Ayo 15.000 Mas. Ngapa? Gari dewi. Ya,